Mbah, temu ndi? Iki arep ndandakne tip putrane rusak. Putrane rusak. Iya. Jadi anake luwih cilik neh ngono. Anak iki. Putrane iki rusak iki. Lek putrane rusak di pondokne, Mbah. Kadhe piye to? Putrane di pondokne piye? Iki kitipku ki rusak putrane. Lah iya lek putrane rusak di pondokne ae. Iki ki kok Dik. Iki di pondokne tipku ki. Ya jadi putrane. Lah iya iki tipku ki rusak putrane. Luwih cilik lek putrane. Apa Piye to? Iki ki rusak putrane iki. Sing rusak. Lah maksudnya sing rusak putrane luwih cilik neh lek putrane. Lah iya ngene iki lho. Lho piye to? Lah iya jaremu putrane rusak. Lah iya iki rusak tak kaya Ibu rusak ora lek ibu lek putrane. Lah dalah malan barang ini malah duwe ibuke barang. Jadi putrane rusak. Lah iya iki tipku ki putrane rusak ngono lho. Lek putrane rusak di pondokne ae lho, Mbah. Dalah, beh, piye iki tak banting lho ki engko. Anu ki malahan Ki ngaji, iku mau pengajian lho, Mbah. Lek putrane rusak biasane langsung lah. lah. Kok ki piye to? Pitakonmu iki. Jaremu putrane rusak. Lah iya. Putrane rusak to. Iki tipe putrane Lah rusak. iya putrane rusak di pondokne ae, Mbah. Wah, lambo. Ngono ngene. Piye to? Piye to? Karek Iki mung nyapa? iki wis rusak putrane, ngono lho. Lah iya lek putrane rusak di pondokne, Mbah. Loh, Lah iki maksudnya sing loh. lek putrane kan berarti luwih cilik neh ngono to. Karep ora. Iki lho, iki. Iya, iya. Putrane iki rusak tak dandakne yang kono nggone servis kono ngono. Lek putrane rusak lek dandakne nang musala nang masjid. Lah adalah. Nang majelisan ngono kuwi lho, Mbah. Dandakne putra kok. Lah iki sing rusak iki lho, putrane Sekolah apa ora? rusak. Sekolah apa ora? Lho karek malah sekolah. Kelas piro? Wes mbuh kono ku piye kowe? Putrane lho Mbah kelas piro? Oh, iki lho. Iki lho akiumu lho. Heeh. Ngene to. Pitakonmu ki piye? Jadi iki mung nyapa sampean mengki. Aku ki arep dandakne tip putrane rusak. Iya lek putrane rusak. Biasane luwih cilik berarti putrane. Oh, pondokne ae. Karek Kelas piro? Lah dalah. Iki lho, tipku ki lho sing rusak putrane ngono lho. Putrane to. Lho. Omahe ngendi? Alah wis mbuh ngono ki piye to kowe ki. Wah kadek angel rumah satu jak. Piye to? Karek malah koyo musuh ki piye to karepmu ki. Jerem putrane rusak. Lah iya tipku ki rusak putrane ngono lho. Lah iya berarti Kata dandak ning nggon servis ngono luwih lho. cilik lho lek putrane. Iya iki karek luwih cilik piye lho. Iki kan berarti bapake lek putrane rusak. Salah, wis angel kowe ki angel. Iki kan lek bapake. Iki bapake opo piye to maksudnya? Iso, tipku ki rusak putrane Oh, ngono lho. teke putrane bapake. Alah mbuh. Iki teke bapake to. Mbuh aku ora ngerti. Piye lho, Omong ngejak rundingan ngono piye. Jerem putrane rusak. Iya, iki ki tipku ki rusak putrane ngono lho. Lek putrane rusak di pondokne, Mbah. Kowe iki jane ngene apa ngene to? Piye to, Mbah, maksudmu, Mbah? Akiumu iki lho. Lah iya kan putrane rusak to. Ya ampun, aku Lalu pengajian, Mbah. Adem ku atine adem. Lek putrane rusak biasanya adem malah sing rusake iki putrane. Lah iya putrane iki to, Mbah. Maksudnya Lah iya putrane iki lho sing rusake. luwih cilik to maksudnya. Kadek malah panggah ngono. Sing SD, SMP. Alah sembuh. Piye lho, Mbah?